bakal gonjang ganjing lho Kang. Tenan di ya yen pancen kono enten ana ning Mas Pati, tak putere Taman Sriwedari. Iki wujude Taman Sriwedari. Jemdam darap kula wonten dawuh. Wis kowe turu nyang kono ya. Wis ora usah nganggo perang tak putere Taman Sriwedari. Mbah siap. Yo, aja dipleroki. Kaping kalih umpakipun kaping kalih, umpakipun kaping kalih. Pesan kasle. Industri bakal dinampi.
mreng sesami Dimen asmane wirang sapi puji kawilujengan sumadi mesti bakal tinam gaplek wadahi klebut wong tuwek dora nyebut nek nembange mas-mas kuwi 70 tahun kepungkur Mas Petro dalem Mas. Pak Wanto jenengan ki kok ijen ngono lho lah nggih to apa gareng bagong niku sing ngantuk ngono bae kok ijen garenge nembe tilem niku kula gugange jam malah mesake karipan nggih. nih Jan. Mula jenengane nek ndek odo-odo pancen ya ngono kuwi. Lah nggih. Nandangi dhewe. Njeng ben kula ora arep ndek ide lho njeng ben. Wes. Mang duwe ide kula tak tut wingking mawon. Njeng ben nek ide kula kancani. Nggih. Nanging kula remen iki Pak Wan. Nggih. Jan. Menika para adiyuswa. Oh nggih. Makempal wonten ing mriki. Oh nggih. Niki mula nyuwun jenengan supados ngandharake pangandika lumantar inggit menika. Lah sinten mangertos benjing gereja sanes menika badhe Paskahan Natal nika nggih. Ngaturin jenengan ning kula dijak lho ya. kula nggih sanggup le Ki kula nggih sanggup Kula niku gampil Pak Wanto. Nggih. Kula niku 7,5, pitulungan setengah meksa. Ya, oke dipeksane. Mboten napa-napa, kula nderek sempen. Ning niki kula pitados para yang kakung yang putri ingkang lenggah wonten mriki menika klebet ewonipun tiyang ingkang sami mertobat. amin Lah nggih no. Buktinipun menapa? Buktinipun rikmanipun sampun pethak sedaya. Nggih. Rikma pethak menika sampun meninggalkan dunia hitam. Nggih to. Wae Mas. Lah jenengan kagungan ide jebule ya mentes ngono. Nek nganti disemir, oh berarti terjun ke lembah hitam le. Oh. Niki namung gegujengan ya. Mau kalas karo sing enom karepe ngono lho. panjenengan berkah kathah le Ki Ya nggih. Pun. Kula ampun nyebut kula Ki, kula niku mboten dalang profesional. Kula niku dalang amatiran. Jane sing ajeng ngasta ten mriki niku Pak Mantep. Oh. Ning delalah Pak Mantep nembe lara untu, Mundhut tas kadon. Ada untu. Lajeng Mas Purbo nggih mboten saged mergi nyarengi bayen. Lajeng panitia nu bingung golek dalang elek-elekan sapa ya. Lah nggih menika berkahipun panjenengan kathah sanget nggih. Terus pados gresek-gresekan niku ten buran niku nemu kula. Wah. Panjenengan iki ya. Kula niku termasuk dalang kependem. Nanging kula pitados kok Kanki. Dalang Menika Tasik ibu-ibu, Madu kok. eyang-eyang menika ndongaaken panjenengan supados lancar sedayanipun. Ah, iya. Kula pitados tepuk tangan kagem ibu-ibu. Nggih. Oplok. Plok-plok ya. Nggih, matur nuwun. Mula Mas Petro, Nggih. alasan mau rak gareng karo Bagonge ngantuk. Ning jane ya kanggo ngirit ngono lho. Dadi ben turu rasa mangkat rene. Petro mangkat dhewe. Karo Lurah Semar ngono wae. Alah kula malah Nggih, pun monggo dipun lajengaken. kula niku malah stand up komedi mawon. Monolog. Nah niki pahargyan riyaya Paskah. Adiyuswa sekelasis Lawu Karanganyar. Kula niku ajeng matur mbok bilih wonten lepatipun nyuwun gunging samudra pangaksami. Nggih mergi cubluk ing pangangen-angen kawula menawi pahargyan riyaya Paskah menika pahargyan mengeti seda ngantos wungunipun Gusti Yesus. Leres menika? Leres. Isin ae. Nggih, ya. Wungunipun menika momentum kapitadosan kita menika. Menawi Gusti mboten wungu ing tiga dintenipun kula kinten mboten do pitados kalih Gusti Yesus. Rak ngaten nggih. Kula niku mengsok mirengke Pak Kris nek medhar sabda nika. Wah, tegese Petro, Mas Petro iki gateke tenan ya, Pak. Niku wau yae kula ya. Menika riyaya pahargyan
Paskah Adi Yuswa. Adi Yuswa, adi menika linuwih kados ngendikanipun Pak Kris. Yuswa menika umur. Nah, tegesipun umur ingkang linuwih amargi menapa linuwih. Lah nggih, kedahipun Yuswa mekaten menika sampun mungkur ing samubarang reh kadonyan. Ya. Ingkang dipunudi namung pati ingkang petitis. Ya. Amargi jarwa dosaipun tuwa nika rak mung garek ngenteni metune. Napa, Pak? Sing banter no. Nah. Jeneng ngendikan jenengan lho sanes kula lho. Tuwa menika mung garing ngenteni metune nyawa ilange raga, kula walik mawon. Nah menika nek dados wong tuwa niku mang dados filosofine klapa nika. Kathah saking tuweke nganti akeh santene, nggih ta? Ampun gaplek pringkilan, nggih ta? Wong tuwek ning nah sing ngendika petakilan jenengan dhewe lho. Karep kula mboten muni petakilan lho. Ning sing ngendika petakilan jenengan dhewe lho. Malah di bulan baleni. Nggih menika Adi Yuswa, tembangipun pangkur. Mongko nadyan tuwa pikun yen tan mikani rasa, nggih ta. Yekti sepi asepolir sepah samun. Samadyaning pasamuan gonyak ganyuk ngliling semi, ngleling semi. Menika Adi Yuswa. Niku jatah kula ming 3 menit niku pun kesuwen niki ya. Empun mawon nggih. Nen? Oh terus, nggih. Nek terus mang nanggap dhewe njing ben. Jatah kula niku mung 40 menit e. Nggih. Menika GKJ. GKJ menika saking gereja kurang jelas. Gereja Kristen Jawa. Lah, yung. Ning nggih sosok mboten jelas. Beden menawi GKJ menika gereja ingkang madeg wonten ing sak tengah-tengahing budaya Jawa, liripun sak tengah-tengahing masyarakat Jawa. Menawi kula nyuplik pengendikanipun Gus Dur menika bahwa Kristen datang ke tanah Jawa menika mboten mengkristenkan Jawa, tapi menjawakan Kristen. Yo, menika perdinipun benten. Mengkristenkan Jawa mboten saged wong Jawa niku dikristenke. Ning nek menjawakan Kristen, lire napa ajaran agami Kristen menika dipun pendet sari-sarinipun, lajeng dipun terapaken kalian budaya Jawi, lah menika naminipun menjawakan Kristen. Yae le menika ming yae ya. Nggih menika. Lah, gereja wonten ing sak tengah-tengahing bebrayan gung tanah Jawi menika kedahipun nyonto kalian wit menika. Wit menika filosofinipun wit menika paring pengayoman. Paring raos edum, raos sekeca. Lho, menika wit. Nah, gereja kedahipun nggih ngaten wonten sak tengah-tengahing masyarakat menika marake edum, lho, marake ayem, marake tentrem sing nyawang, nggih ta. Menawi wonten pasamuan sawijining warga brayatipun tansah rukun, anak-anakipun dados menika lajeng dados ucapan, kae sapa to kae? Kok ora tau rame? Oh, lah bola-bali wong Kristen, mula uripe ya ayem tentrem. Lah ngoten. Sampun ngantos dados ucapan ingkang awon. Esuk sore padu, awan bengi padu, ora leren-leren. Kae sapa to bendina jur padu kae? Oh, bola-bali wong. Nah, nika ampun ngantos ngaten. Lajeng wit menika nggadahi oyot, filosofinipun oyot menika wonten kalih fungsinipun. Kangge kekiyatan, gereja menika kedah gadah kekiyatan. Sinaos alit ning menawi kagungan oyot menika gadah kekiyatan. Gereja nggih ngaten. Menika oyot, kekiyatan lajeng kaping kalih kangge menyerap sari-sari ning makanan. Fungsinipun oyot menika. Gereja kedahipun nggih ngaten, menyerap sari-sari ning makanan wonten ing tanah Jawi lajeng dipun olah ngasilaken woh. Menika identitas gereja Kristen Jawa. Menika yae kula ming yae kok. Pun nggih, ngaten mawon nggih. Jeng ben malih disambung nek ajeng nimbali kula niku wau 7,5 nggih. 7,5 meksa.